Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Syekhul Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Qala wa ammal qismus tsani fayumkinu tawassulu birriyadati ilal infikab anil ghadabi alaihi idh yumkinu ikhraju hubbihi minal qalbi. Wa ammal qismus tsani anapun utawi bagian sing kaping pindho, bagian kedua dari kecintaan manusia, apa yang dicintai manusia, yaitu yang kemarin diterangkan hal yang tidak menjadi kebutuhan pokok, laisa daruriyan. Iku fayumkinu mongko mungkin apa atawassulu gawe lantaran gawe tumeka birriyadati kelawan nganggo riyadah didik nafsu tumeka ilal intifikati saking lepas mecat utawa terlepas anil ghadabi saking bendu muring-muring alaihi ing atase atfani idyum kinu krana mungkin apa ikhraju hubbihi ngetokake tresno sani minal qalbi saking ati. Wadzalika uta mengkono ikhraj iku bi an ya'lama iku kelawan yen to ngerteni ngeyakinake sepal insan manungsa ing anawatonahu ing sak temene panggonan netepe insan iku al-qabru kuburan wa mustaqarrahu lan sak temene nggon baline insan iku al-akhiratu akhirat wa anna dunya lan sak temene donya makbarun iku sijine nggon lewat panggonan mampir ya buru kang lewat sapa insan alaiha ing atase donya wa yatazawwadu lan gawe sangu golek sangu sapa insan minha saking donya qadrat darurati ing sak ukuran kemestian ing sak ukuran darurat. Wa ma utai perkara waro adzalika kang seliyane mengkono waro akadzalika kang ing dalem burine mengkono tegese seliyane mengkono qadru darurah alaihi ing atase melarat ing atase insan wabalun iku dadi bilai dadi musibah dadi coba fi watonihi ing dalem nggon netepe insan wa mustaqarrihi lan nggon baline insan fayazhada mongko sebabe zuhud utawa gedeng menghindar sapa insan fit dunya ing dalem dunya wayam kualan dadi busek utawa menghapus sapa insan hubbaha ing seneng dunya an qalbihi saking atine insan walau kana lamun ana lin insaniku ketuwe menungso apa kalbun asu suwiji la yuhibbu kang ora seneng sapa insan hu ing kalbun la yaldobu mongko ora bendu ora muring-muring sapa insan ida doroba nalikane mukul hu ing kalbun sapa ghairuhu liyane insan. Fal ghadabu mangka utawi muring-muring iku tabaun anutil hubi maring rasa tresno. Faryadatu mangka utawi didik nafsu fi hadza ing dalem iki kismus sani iku tantahi bisa tumeka apa ya riyadah ila qam'i aslil ghadabi maring bedol maring mencabut akare
utawa pokoke rasa bendu. Wa huwa taiqamu aslil ghadab iku nadirun longko jidan kelawan banget. Wa qatan tahilan kadang tumeka apa ya riyadhah ilal man'i maring nyegah min istiqmalil ghadabi saking gunakake muring-muring wal amalilan nglakoni bimujabihi kelawan tatrapane kelawan akibate ghadab. Wa huwa utawi man min istimalil ghadab iku ahlan luweh enteng luweh ringan. Baik, ngeten. Kita masih membahas subjudul hal yumkunu izalatu asilil ghadab birriyadati amla. Apakah amarah dalam diri manusia itu bisa dihilangkan total? Jadi dimatikan rasa amarahnya, itu bisa apa tidak? Lah, marah itu orang masih bisa marah karena ada yang dia suka. Setiap kali yang dia suka itu direbut orang, marah. Atau ada yang dia benci. Setiap yang dia benci kok menghampiri dia marah. Selama ada benci dan cinta, maka di situ amarah masih ada. Tapi Imam Ghazali membagi kecintaan manusia kepada suatu objek dibagi tiga. Yang pertama adalah hal yang doruri, yang tak terhindar, makanan pokok, pakaian, tempat tinggal. Nah, yang ini amarah untuk membela ini semua, itu kebutuhannya, kecintaan yang doruri ini amarah dianggap wajar. Tapi mosok terus dilampiaskan, marah boleh tapi tidak boleh dilampiaskan. Sehingga kemarin kita singgung, hati boleh panas, kepala harus tetap dingin. Ngono itu, ana bener itu. Yang kedua, yang dicintai manusia itu bukan doruri, bukan kebutuhan pokok, tidak primer. Misalnya apa? Jabatan, rumah yang berlebihan, kendaraan yang melebihi kebutuhan. Nah, yang kedua ini karena tidak pokok, tidak doruri, yes, tidak boleh marah. Itu bukan tidak boleh marah istilahnya. Marah bisa dihilangkan. Ya, ini yang diterangkan ini tadi. Cara mengatasi masalah marahnya nanti. Yang ketiga, jadi yang kedua ini tidak dibutuhkan secara daruri, secara primer. Yang ketiga, dicintai manusia itu objek-objek yang bagi sebagian orang primer. Kitab bagi para orang alim itu primer. Kok mbok obong, diwangi mati. Pacul bagi petani, pacule kok mbok salahi, mbok coklek, coklekane mau sing isor bacokno tenan itu. Itu karena itu mata pencahariannya dari situ, jadi doruri. Tapi kitab bagi petani tidak doruri, pacul bagi orang alim tidak doruri. Nah, sehingga ini nanti dipilah kemarin sama dengan yang pertama. Kalau objeknya tidak doruri bagi sampean, berarti masuknya dia kategori 2 gitu. Kalau objek bendanya yang dicintai itu yang sampean termasuk yang primer doruri, yo masuk kategori 1. Ini yang tipe ketiga, doruri bagi sebagian orang, tidak doruri bagi yang lain. Nah, berarti kebetulan yang doruri ya bisa dibela seperti yang pertama, kalau bukan doruri seperti yang kedua. Nah, ya sekarang bahas yang kedua. Ilkis musani ini itu maksudnya objek yang kita cintai itu tidak doruri, tidak pokok, tidak primer.
Oleh karena itu bisa kita riyadhah menempa hawa nafsu kita, ya, supaya tidak marah kalau kecintaan kita itu terancam. Kenapa? Karena kita bisa menghilangkan rasa cinta kita pada objek itu. Jadi kembali tadi, selama masih ada cinta, selama kita masih mencintai satu objek, maka kita akan marah jika objek itu terganggu, terancam. Lah, ternyata objek ini objek yang tidak doruri, sehingga kita bisa menghilangkan kecintaan kita kepada objek itu. Contohnya piye? Dengan cara bagaimana? Begini, harus punya kesadaran. Makanya Imam Ghazali itu 2 paket. Kalau riyadhatun nafsi itu selalu 2 seiring, bil ilmi wal amal. Bil ilmi itu kesadaran, pemahaman. Bil amal itu prakteknya. Itu. Lah, bagaimana supaya kecintaan kita kepada objek yang tidak doruri ini bisa hilang rasa cinta kita itu, ya, sehingga kalau rasa cinta kita tidak hilang, rasa cinta kita terhapus, maka tidak akan marah kalau itu terancam. Lah piye carane? Ya, dengan kesadaran bahwa kita itu akan kembali ke alam kubur. Sepanjang apapun umur manusia, akhirnya toh mati juga dan dikubur. Dan kelak akan abadi, yang abadi itu di akhirat. Dengan kesadaran seperti ini, kita akan menghindari dunia dan bisa menghapus rasa cinta pada dunia. Contoh, kowe duwe asu, gak seneng karo asumu, iki mbok piye kok dienggo contoh asu. Imam Ghazali punya anjing dan kita tidak mencukai anjing itu. Kok anjing ini disawati wong, disuwadui wong, marah apa tidak kita? Ora. Terus no itu tidak marah. Tapi kalau kita punya kucing, kucing ini kita cintai, kita sukai, jangan kok disaduk wong, diuncali apa iku iwak ning karek ri tok nggondu. Nek ngekeki iwak ya iwake ndak ya. Iki ngekeki ri tok. Itu kita marah karena kita mencintai kucing itu tadi. Jadi kemarahan kita itu anut karena kecintaan kita. Nah, oleh karena itu kecintaan ini hilangkan. Kecintaan kepada objek yang tidak primer, tidak doruri. Udah angel iki. Udah ora malah ora but gawe, ora sembarang lenga. Ya wis, kalau tidak bisa dihilangkan kecintaan kita kepada objek yang tidak doruri itu, tidak kebutuhan pokok itu, ya setidaknya kalau kita marah objek kita itu terancam dirampas orang misalnya, itu kemarahan kita jangan dituruti. Ya akhirnya seperti yang pertama kemarin, yakni marah boleh, ya, tapi jangan dilampiaskan. Sehingga bagaimana? Ya marah tapi tidak terekspresikan, ya sudah dipendam dalam hati saja. Wong itu tidak primer saja kok. Ya, karena rasa cinta kita masih belum hilang masalahnya. Nah, yang seperti ini lebih mudah. Jadi mengendalikan amarah. Karena rasa cinta kita tidak bisa kita hapus total. Ya, kecintaan kita terancam, kita marah, ya boleh, tapi ya marahnya dikendalikan. Seperti yang pertama kemarin itu. Dengan ini sudah diceritakan marah lucu ya, wong ngamuk itu lucu. Pokoknya gampangane kowe nek ngamuk ngilu, mulak nang nggawa kaca, cermen ngamuk gitu.
Malah sing nggawa cah wedok-wedok. Ngembakno jilbab. Fa in qulta ad-dururiyu minal qismil awal. Fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira ngucap ing ad-dururiyu utawi barang kang bangsa mesti barang kang bangsa pokok tak terhindarkan minal qismil awali saking bagian al awali kang pertama iku at-ta'allumu rasa lara rasa sakit bifawatil muhtaji sebab ilangi perkara kang dibutuhake apa ilaihi al dunal ghadabi tanpa muring-muring. Faman mongko utawi sapane wong iku lahu keduwe man satun utawi wedhus masalan ing dalem upamane wahya hale utawi satun iku kutu dadi makanan pokoke man famatat nuli mati apa satun la yaghdabu mongko ora muring-muring sapa man ala ihadin ing atase wong suwiji wa ingkana senajan ana apa kelakuan iku yahsulu hasil utawa terjadi fihi ing dalem man apa karohatun rasa gedeng walaisa lan ora mesti ora mesti min darurati kulli karohatin saking kemesniane saben gedeng pun apa muring-muring fa innal insana krana sak temene menungsa iku ya ta'lamu tampa lara ngrasa lara tersakiti bil fasti kelawan dicantuk cepret wal hijamati lan caduk bekem wala yaghdabu hale ora ngamuk sapa insan alal fasodi ing atase tukang cantuk cepret wal hajami lan tukang cantuk bekem paman mongko utawi sapane wong iku golaba nguasani alai ing atase manapa at-tauhidu nyuwijake Allah hatta yaro hingga miyakinake sapa man al asya'a ing kapira-pira perkara kullaha ya kabeh asya biyadillahi kono ing kekuasaane Allah wa mannihi wa minhu lan saking Allah ya fala yaghdabu mongko ora muring-muring sapa man ala ahdin ing atase wong suwiji min khalqihi kang saking makhluke Allah id yara krana mandang ngiyakinake sapa man hum ing khalqihi musakhkhirina ingkang ditundukake dilulutake kabeh fi qabdati qudratihi ing dalem genggeman kekuasaane Allah kal kolami kaya pulpen fiyatil katibi ing dalem tangane wong kang nulis titik wa manutawi sapane wong waqa'a iku wis mutusake wis tanda tangan gampangane menfonis sapa malikun raja suwiji bidur piraka batihi kelawan nugel gulune man lam yaghdab mongko ora muring-muring sapa man alal kolami ing atase pulpene raja fala yaghdab mongko ora muring-muring sapa man alaman ing atase wong yadbahu kang nyembelih sapa man satahu ing wedhuse wong allati hiya kang utawi syat kutuhu iku dadi makanan pokok man kamala yaghdhabu kaya oleh ora muring-muring sapa man ala mautiha ing atase matine syat id yara krana mandang yakinake sapa man adzabha ing nyembelih wal mautalan kematian dipandang minallahi azza wa jalla fayandafi'u mongko iso ketolak iso terhindar apa lagodobu muring-muring bigolabati tauhidi sebab oleh nguasani tauhid wayandafi'ulan iso ketolak uga apa wadab aidan halimaneh bihusni dhani lan baguse penyono billahi kelawan Allah wa huwa utawi husnul dhon an yara iku yen to yakinake sapa man sapa wong sapa man annal kula ing sak temene sakabehane perkara iku minallahi saking Allah wa annallaha lan sak temene Gusti Allah la yuqadiru uga ora nakdirake sapa Allah lahu maring man
illa ma kejaba ing perkara fihi kang iku ing dalem ma al khairatu kurtawi kebagusan. Wa rubbama takunu kadang ana apa al khairatu kebagusan iku fi maurudhihi ing dalem larane man, wajuhi lan ngelaiman, wajarhihi lan tatune man, wa qatlihi lan terbunuhe man. Fala yaghdabu mongko ora muring-muring sapa man kamala yaghdabu kaya mengkaya oleh ora muring-muring sapa man alal faswati ing atase tukang tantuk cepret wal hajamilan takang cakok pekem li annahu krana sak temene man niku yara mandang sapa man anal khaira ing sak temene kebagusan iku fihi ing dalem marot ju ila akhirih fanaqul ngono ya nggih fanaqul dan seterusnya. Ini lumayan problematik ini, lumayan mendalam ini. Begini, setelah pemaparan seperti di atas, Imam Ghazali mengandaikan begini. Kayak nek wis tak terangno seperti tadi, mungkin sampean bilang begini. Loh, yang doruri objek yang kita cintai karena memang kebutuhan pokok kita itu kalau kita kehilangan ada kalanya itu tidak sampai marah, kecewa iya, ta'allum hati sakit pedih, hati terasa pedih iya, tapi tidak selalu marah loh Imam Ghazali. Kata Imam Ghazali kan tadi nerangkan, Imam Ghazali kan mengatakan objek doruri, kebutuhan primer itu kalau terancam, terampas itu kita mesti marah. Oh tidak selalu begitu Imam Ghazali. Ada kalanya yang kita cintai itu hilang, terampas, tapi kita hanya pedih saja, tidak marah, kecewa saja, tidak marah. Contoh, saya punya kambing. Kambing saya ini menjadi makanan pokok saya, kebutuhan primer saya. Dia mati, keracunan apa kena corona lah itu. Kena corona. Di dunia perkambingan ora ana karantina, ora ana isolasi, ora ana vaksin. Jadi mati kambing. Saya sebagai pemilik kambing tidak marah. Rasa yang muncul dalam hati itu bukan kemarahan. Tidak ada yang saya marahi. Ya. Yang ada itu hanya karohah. Rasa tidak suka saja, kecewa. Jadi kecewa itu tidak selalu marah. Itu loh Imam Ghazali. Ini mendebat Imam Ghazali maksudnya. Tapi nanti Imam Ghazali bantah. Contoh lagi, orang itu disakiti tapi tidak marah kepada yang menyakiti dia. Apa? Tukang cantuk. Kowe dicantuk ngono apa dikerok rambutmu, disileti. Marah mbok amuk, ora mbok bayar. Mbok tekakno, gitu kan gitu. Nah, itu kan jadi tidak selalu perlu riyadhah. Ya, Imam Ghazali saya bantah jenengan itu. Pokok yang penting ya, asal orang tauhidnya kuat, meyakini semua itu ada di tangan Allah, maka tidak akan marah dia. Karena semua itu dari Allah. Seperti halnya pulpen di tangan penulis. Contoh, ada raja. Ini rojo, ya saya kira pengadilan lah. Ada raja menandatangani vonis mati sampean, hukuman mati ditandatangani. Sampean ngamuke nek pulpen sing nyurek nandatangani ngesahno itu. Kan tidak. Ya. Atau fala yaghdabu ala man yadbahu. Bahkan ya, karena ini tauhidnya kuat, kamu tidak akan marah memarahi ini. Kambing sampean mati disembelih orang,
karena tauhidnya kuat sampean tidak akan marah. Oh wis ditakdirno ancen mati wedhusku, ora rezekiku, matine kegorok, digorok wong. Tidak akan marah. Bahkan sampean dibunuh pun, diancam dibunuh, tidak akan marah. Soalnya tauhid. Jadi Imam Ghazali jenengan nggak usah teori macam-macam lah. Carane ngono. Ono riyadhah barang, ono primer, gak usah ono primer, ora doruri, ora doruri, pokoknya yang tauhid beres. Wong nggak akan marah. Jadi solusi kemarahan apa? Tauhid. Asal tauhidnya kuat, semua dari Allah, ditakdirkan Allah. Masih kue dipateni, omahmu dirampas, diobong begitu, tidak akan marah karena tauhidnya kuat. Imam Ghazali dibantah. Ini tapi sing bantah yo rekayasanya Imam Ghazali sendiri, jalan pikiran Imam Syafi'i. Utawa nek ra iso tauhid seperti itu, husnudzon kepada Allah. Ya, semua yang ditakdirkan Allah itu untuk kebaikan. Saya sakit itu untuk kebaikan saya. Saya yakin sakit ini lebih baik daripada saya sehat. Saya terlukai, bahkan saya terbunuh, itu saya yakin demi kebaikan saya. Setiap takdir Allah adalah untuk kebaikan. Kan selesai. Gak usah teori-teori muluk-muluk, wahai Imam Ghazali. Faham ora kowe? Tuh. Jadi jenengan ora usah nulis kitab dawa. Nerangno kenapa ada amarah, karena ada yang dicinta. Yang dicinta itu tipologinya ada A, B, C gitu. Ndak usah teori yang seperti itu. Sing penting wong tauhid kabeh saka Allah, amarah hilang. Nek gak iso tauhid ya husnudzon pada Allah, semua itu takdir buruk, baik maupun buruk itu demi kebaikan kita, itu gak akan marah. Ayo Imam Ghazali, apa jawaban jenengan? Fanaqulu mongko ngucap sapa ingsun Imam Ghazali. Hada utawi iki marot, sakit, lapar, jarah, kotel, ala hadal wajhi ngatasi iki dalan, ngatasi iki pemikiran, iku ghairu mukhalin, ora mukhal. Walakin ghalabatu tauhid, tetapi oleh nguasane tauhid ila hadal haddi tumeka maring iki batas. Iku innama takunu angin pestine ana apa ghalabah kalbarki iku kaya kilat al khotifi kang nyamber. Kilat yang nyamber apa? Nyamber itu maksudnya nyamber hanya kilat sing ndang ilang, segera hilang al khatib. Taglibu kang nguasani apa walabatu tauhid fi akhwalin ing dalam pira-pira tingkah keadaan muhtatafatin kang langka, kang jarang-jarang. Wala tadumulan ora langgeng apa, ora langgeng, ora temerus apa walabatu tauhid. Wa yarji ulan bali maneh al qalbu apa ati ilal iltifati maring noleh, marhateake ilal wasaiti maring pira-pira lantaran, rujukan kelawan bali tabiiyan kang basa watek secara alami, layan dafiu kang ora bisa ketolak apa rujuk anhu saking qalb, walau tasawwarolan lamun seandainya tasawwaroti nemu apa dzalika mangkono wala batut tauhid ila hadzal haddi alat dawami ngatasi selawase atau terus menerus libasarin maring menungso suwiji. La tasawwaru mangko yekti bisa ditemu apa dzalik li Rasulillahi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu krana sak temene nabi kana iku ana sapa nabi yaudhu iku bendu duka sapa nabi hatta tahmarra hingga maleh abang. Wajenatahu apa pasuhan lorone nabi, air mukanya nabi.
hatta qala hingga ngendika sapa nabi Allahumma ya Allah ana utawi ingsun niku basyarun menungso aldhabu kang bendu kang muring-muring kula kama yaudhabu kaya oleh muring-muring sapa al basyaru menungso fa ayyu muslimin mongko utawi endine wong Islam iku sebab tu iku misuwi sapa ingsun olaan tu utawa nglaknat masotake sapa ingsun aldharabtu ing muslim aldharabtu utawa mukul sapa ingsun hu ing muslim faj'al hu apa ha faj'al mongko dadekno panjenengan hu ing sabdu laknah lan dharab mini saking ingsun salatan ing dadi kawelasan ing dadi donga kawelasan nae rahmatan alaihi ing atase muslim wa zakatan bersihake wa qurbatan nan peparep tukar ribu kang markake apa kurbah tukar ribu kang markake panjenengan hu ing muslim biha kelawan kurbah ilaika maring panjenengan ila yaumal kiamat ing dalem dina kiamat waqala lan ngendika sapa Abdullah ibnu Amr ibnil As bahkan ayat itu dulu. Nah ini jawabannya Imam Ghazali. Jadi tadi pertanyaannya jadi ada orang debat Imam Ghazali tidak usah banyak teori. Orang untuk menghilangkan amarah cukup dengan tauhid diperkuat. Semua berasal dari Allah. Suka duka mau kebutuhan pemer diambil orang itu semua dari Allah. Kesadaran itu amarah akan hilang. Ya, gitu. Jadi tidak usah keterangan. Rinci-rinci detail-detail sampai nulis kitab barang. Atau dengan cara husnudzon. Semua takdir buruk kita itu, semua yang kita anggap buruk itu sebetulnya untuk kebaikan kita. Itu kan nggak akan marah kita. Apa jawab Imam Ghazali? Yang seperti itu. Tauhid menjadi solusi bagi amarah. Atau husnudzon bisa mengatasi amarah. Itu benar adanya. Ghairu mukhal, tidak mustahil. Mungkin. Tetapi hati kita itu dikuasai oleh pemahaman tauhid seperti itu. Itu hanya kalbarkil khotif, hanya sekilas saja. Hanya sekilas saja orang mampu punya keyakinan semua ini takdir Allah, sehingga keburukan atau yang saya cintai itu hilang, itu hanya datang hinggap sebentar kemudian pergi. Dia tidak akan lama dalam pikiran manusia, dan kemudian setelah pergi dia datang sebentar itu tadi, kesadaran tauhidnya sebentar. Kemudian manusia secara alami, secara natural, secara tabii itu akan noleh lagi, akan memperhatikan lagi, akan melihat lagi wasaid apa? Ya objek-objek itu tadi. Ya. Misalnya wedhus mati mau digorok wong. Mungkin iki kabeh takdire iki wedhus ora rezekiku. Dipateni wong ya wonge wis ditakdirno Gusti Allah mateni wedhusku. Mosok aku muring-muring. Mosok berarti aku ora trimo marang Gusti Allah. Wis ikhlas aku. Nah, yang ini tauhid atau dan husnudzon seperti ini itu hanya sebentar. Ancen dhek isih wareg re. Engko nek wis krasa ngeleh, ayo ndak eling wedhuse to ora? Eling wedhuse. Apa nek wedhuse meteng? Wenganane wis diitung pun nek meteng duwe anak iki pira engko terus wah berkembang biak ya. Itu. Mungkin kita mengatasi amarah dengan pendekatan tauhid atau husnudzon, tapi itu langka dan hanya sesaat barkil khotif. Setelah sesaat itu manusia akan melihat lagi sebab musabab,
akan melihat benda-benda yang dicintai itu lagi secara naluri. Soalnya nek ra ngono, tauhid menjadi solusi bagi amarah, husnudzon menyelesaikan amarah. Kalau itu bisa diandalkan, Rasulullah yo malah lakone, ya Rasulullah tentu akan lebih bisa seperti itu. Nyatanya Rasulullah itu marah, karena yaudhu hatta tahmarra wajanatahu. Beliau itu pernah marah sampai wajahnya memerah. Beliau sendiri berdoa, ya Allah, saya ini manusia biasa, saya juga marah sebagaimana orang lain marah. Oleh karena itu, kalau ada orang Islam saya marahi, saya caci maki, saya laknat dia, bahkan mungkin pakai fisik, saya pukul dia. Jadikanlah perbuatan saya menyakiti dia ini tadi, ini sholatan alaihi wa zakatan, menjadi hal yang justru menjadi rahmat bagi dia, membersihkan dosa-dosanya, mendekatkan dia kepada jenengan ya Allah. Artinya apa? Rasulullah marah. Jadi apa tauhidnya Rasulullah tidak kuat? Apa Rasulullah tidak husnudzon? Tauhid husnudzon, tapi tauhid dan husnudzon ini itu sesaat, sehingga yang sesaat ini tidak bisa dijadikan solusi bagi amarah. Contohnya apa? Ya ono obat sing langka apa ini ya? Ya. Virus corona, usume corona. Jadi misalnya ini ada corona ini, ada obat apa gitu, vaksin. Hari ini kok bicara vaksin? Ya durung. Vaksinnya masih uji lab, ono izin produksi, izin edar, harus nek vaksin dipalsu barang. Wong tonggo-tonggo nemiku yo para pemalsu kelas dunia. Oh, poe dibajak ya toh? Itu. Nah, yang langka-langka ini itu tidak bisa diandalkan, sehingga kembali kepada ilmu pengetahuan tadi. Nah, paham ya ini? Ini agak mendalam ya. Jadi sampai Imam Ghazali memberikan solusi yang moderat itu menurut pembantahnya, itu moderat, gak usah ngono tetembengnya, langsung kembalikan ke tauhid. Imam Ghazali dinyak kurang tauhidnya, kurang pinter masane. Betul usah ngoten-ngoten ayi Mbah Ghazali. Langsung ngangge tauhid husnudzon nang Gusti Allah beres orang ngamukan wonge. Nah, Imam Ghazali orang ilmiah ya diterangkan. Nek ancen iso ngono, ya Rasulullah gak tahu ngamuk, wong tauhide sempurna, husnudzone kepada Allah sempurna. Nyatanya beliau masih marah gitu. Yaitu penjelasan Imam Ghazali ngono. Soalnya ilmiah. Nek kowe sing dikonokno, langsung ae nganggo tauhid karo husnudzon Gusti wis ora usah ngamuk. Jawaban piye? Ya wis kono jajal. Wong kowe ora ilmiah, dikon jelasno ora iso ilmiah, ya akhirnya wis kono jajal dhewe. Diterangno kowe kampanye antivirus ya, pencegahan penularan virus ngono, kampanye kowe dibantah karo wong kan kowe gondokan. Gak iso nerangno ilmiah, ya wis kono kene tak jak ayo mlebu ning ngene rumah sakit lawor karo pasien. Wani kowe. Tuh. Qala rahimahullah, Rasulullah marah, tapi kemarahannya itu ini terkendali ya tentu saja. Tapi ini loh yang menarik itu, bahwa kita pernah menyakiti orang itu kemudian kita menyesal dan berdoa kita menyakiti orang lain itu semoga menjadi rahmat bagi dia yang mendebatkan kepada jenengan. Ini setelah terjadi dan menyesal loh ya. Engko aja mbok dadekno modus.
kowe kepengin tuk rahmate Gusti Allah. Ngene. Ya ora iku malaikat mbok apusi. Masane pinter kowe piye karo malaikat. Waqala rahimallahu wa qala lan ngendika sapa Abdullah ibnu Amr ibn al-As. Ya Rasulullah, duh Rasulullah. Aktubu ana ta nulis kula, nulis ingsun angkasakan Amr ibnu Amr ini termasuk penulis wahyu, pencatat asisten pribadi Nabi. Angka saking sira tentang panjenengan kulama ing saben perkara kulta kang ngendika sira fil ghadabi ing dalem nalika duka warido lan rela seneng. Faqala nolong nulingi jawab sapa Nabi uktub nuliso tetep nuliso sira. Fa wallahi mongko demi zat ba'atha kang wis ngutus sapa alati ni ing ingsun bil haqiqlon ngger perkara hak nabiyan hale dadi nabi mayakhruju ora metu minhu la yakhruju ora metu minhu saking lisanun nabi apa illa lisanun nabi apa illa hakun perkara kejaba ucapan kang hak wa asyarolan isyarah sapa nabi ila lisanihi maring lisane nabi. Falam yakul mongko orang ngendika nabi orang ngendika ini ing sak temene ingsun la aldobu iku ora ngamuk sapa ingsun walakin kola tetapi ngendika nabi innal ghadaba sak temene bendu muring-muring iku layuh rijuni ora ngetokake apa ya ghadabne ing ingsun anil haqi saking perkara hak aila akmalu tegese orang nglakoni sapa ingsun bimu jabil ghadabi kelawan tuntutane muring-muring wa ghadibat lan bendu muring-muring sapa Aisyah Siti Aisyah radhiyallahu anha maratan ing dalam siji ambalan dalam siji mangsa faqala mengko ngendikalah maring Aisyah sapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma utawi apa iku laki keduwe sira ya Aisyah Ja'ak nekani ki ing sira setanuki apa setane sira faqalat nulin jawab sapa Aisyah wa malaka ana ta ora ana iku laka kedue panjenengan setanun apa setan kala jawab sapa Nabi bala ya bener li setanun walakin tetapi ingsun niku da'au tundunga ingsun Allah ing Gusti Allah fa'ana mongko nulungi sapa Allah ni ing ingsun alaihi ngatas ngalahake setan fa aslama mongko mlebu Islam fa aslama mongko sebab selamat sapa ingsun falayak muru mongko ora merintahake sapa setan ni ing ingsun ngono ora fa aslama mongko mlebu Islam apa setan falayak muru mongko ora perintah sapa setan ni ing ingsun illa bil khairi kejaba kelawan kebagusan walam yakul lan ora ngendika nabi ing la setana ora ana setan niku maujud li kedue ingsun wa arada lan ngarepake sapa nabi setan al ghadabi ing setane muring-muring lakin kala tetapi ngendika nabi la yahmilu ora ngajak apa setan ni ing ingsun ala syari ing atase perkara Allah wa qala lan ngendika sapa Ali radhiyallahu anhu ing kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku la yaudu ora tau bendu nabi li dunya krana dunya fa ida aghdoba mongko narikane ndadekake bendu ing nabi apa al haqu perkara hak lam ya'rif mongko ora ngerteni ing nabi sapa ahadun wong suwiji walam yakum ora ngadeg ora jumeneng ligodo bihi krana bendune nabi apa syai'un suwiji-wiji hatta yang tasira sehingga menang sapa nabi lahu maring syai'un sehingga dadi menang sapa nabi lahu maring syai'un wa kana lan ana sapa nabi iku yaghdabu bendu nabi alal haqqi ing atase perkara hak wa ing kana lan lamun ana apa ghadabuhu
bendune nabi iku lillahi krana Allah fahuwa mangko iku utawi ghadab iku iltifatun tetep noleh tetep memperhatikan ilal wasaiti maring pira-pira lantaran al jumlati ing atase garis besare globale bal kuluman balik utai saben wong yang debu kang bendu sapa man alaman ing atase wong liya yakhudu kang jupuk sapa man sapa alaman darurataku tihi ing kebutuhan pokoke man yaghdab wa hajatihi lan kebutuhane man yaghdab allati la buddha kang wajib apa lahu apa buddha kang mesti lahu kedue man fi dinihi ing dalam agamane man apa minha hajatihi fa inna ma ghadiba mongko angin pestine bendu sapa man lillahi krana Allah fala yumkinu mongko ora mungkin apa al infikaku lepas iso lepas terhindar min anhu saking bodoh. Baik, melanjutkan keterangan tadi, menambahkan keterangan Imam Ghazali bahwa di tauhid husnudzon kepada Allah tidak cukup untuk mengatasi amarah, karena dia hanya sesaat saja tauhid husnudzon itu. Buktinya Rasulullah itu marah juga pada satu kali atau beberapa kesempatan Rasulullah sampai terlihat wajahnya merah. Ya. Lah, Abdullah bin Amr bin As, salah satu penulis wahyu, asistennya Kanjeng Nabi, itu pernah matur Kanjeng Nabi, niki napa mawon sing jenengan ngendikake jenengan lampahi kula tulis nggih. Senajan jenengan pas seneng, jenengan pas duka kula tulis lah. Nggih, pas duka. Napa kula edit mangke sing jenengan saya tok mangke kok edit nggih, kok potong ngoten kan sakniki aplikasi kathah. Kowe iku aja ngomong aplikasi ya. Ngene. Dul jenenge Abdullah. Tulis apa saja dari saya tentang saya, baik ketika saya suka maupun ketika saya marah. Karena demi Allah yang mengangkatku jadi nabi. Yang keluar dari sini ya, itu hanya perkara hak. Mulutnya nabi, menunjuk mulutnya. Maksudnya baik ketika nabi suka maupun nabi sedang marah, itu yang keluar pasti tetap perkara hak. Makanya tulis terus saja. Tuh. Jadi Nabi mengatakan, Nabi tidak menjawab, ora, aku ora tau ngamuk, ndak. Tetap tulis. Meskipun saya suka, ketika saya suka maupun saya sedang marah, tulis. Jadi Nabi tidak terus mendeling ini, melepuk ya. Ayo tulis, aku ora tau ngamuk, kowe nek ngarani ngamuk tak pecat. Ndak itu. Nabi menyadari beliau marah, tapi kemarahannya terkendali. Jadi marahnya tidak dilampiaskan, tapi tertahan. Aisyah juga pernah. Suatu saat Aisyah itu marah, ya. Terus ditegur sama Rasulullah. Malaki ja'aki syaitonuki. Kamu kok marah-marah gini, kenapa sih? Ais, dek, itu. Kamu didatangi setan ya? Setanmu datang kepada kamu ya? Setan yang memancing kemarahan gitu. Lah jasar Aisyah hiji emosi. Nggih, apa jenengan ndak boten gadah setan gitu. Mau jenengan nggih ngamuk, kadang ngamuk ngoten kok Kanjeng Nabi kan gitu. Jadi kurang lebih bahasa sederhananya, kowe kok ngamuk aneh sa? Dijawab Aisyah, jenengan nggih kadang ngamuk ngoten kok. Itu dibantah. Ngene lho sa, iya aku kadang ngamuk. Tetapi aku ndonga nek Gusti Allah, ngamukku iki kan sing garai setan nah. Setan sing garai ngamuk aku diislamno Gusti Allah. Sehingga nek ngongkon aku senajan aku pas ngamuk, ngongkone tetep apik. Jadi Nabi tidak mengklaim la syaitona li. Saya tetap punya setan, saya dihinggapi setan.
Tapi setan saya ini tidak mengajak saya kepada kejahatan. Sayyidina Ali meriwayatkan Rasulullah itu tidak pernah marah urusan dunia. Seandainya ada perkara hak, beliau kemudian marah, itu juga orang tidak terlihat tampak. Ya tidak, maksudnya tidak emosional ya itu. Ini tidak bertentangan dengan hadis tadi ya. Nanti tampak marah itu memang iya, tetapi kemudian sampai dilampiaskan begitu. Gecek HP tidak itu. Jadi fakana yaghdabu alal haq. Meskipun kemarahannya Nabi itu karena Allah, ada perkara hak yang beliau bela karena diusik orang, diganggu orang lain, beliau marah, tapi kemarahan beliau tetap melihat wasaid. Secara garis besar tetap melihat, misalnya apa, siapa begitu melakukan dosa, tetap tidak terus Kanjeng Nabi ya wis dikersakno Gusti Allah mengakoni dosa. Tidak begitu, tetap ditegur, tetap beliau tidak suka gitu ya. Dan kemudian memberikan solusi secara rasional, wasaid. Nah, bal kullu man yaghdab ala man yaqud darurat wa hajatil abdafini fa inna ma ghadiba lillah. Jadi marah itu wajar. Bahkan Imam Ghazali ini mengakhiri jawabannya, bahkan seandainya ada kebutuhan darurat kamu kok dirampas oleh orang lain, ya, kebutuhan dalam beragama, misalnya apa ya, itu tadi kitab itu tadilah itu ya, ngaji, kitab, tempat ibadah itu, kok diusik, diganggu oleh orang lain, maka terus kemudian marah, dan innama ghadiba lillah, ini marahnya karena Allah. Nah, yang seperti ini tidak mungkin tidak marah. Jadi kemarahan yang seperti ini wajar, boleh marah, tapi jangan dilampiaskan. Terus kehilangan akal sehat, kehilangan tuntunan syariat. Kemarin Imam Ghazali sudah menerangkan, marah membela hal yang pokok, bahkan membela hal agama itu harus sesuai, jangan lampiaskan, kecuali yang sesuai dengan syariat. Dan yang kedua apa tadi? Akal sehat. Jadi boleh marah ajal sesuai syariat dan akal sehat. Naam, ya bener, ya bener, fala yumkinu al infikaku anhu. Qad yafkidu, kadang iso ilang, iso tiada apa aslul ghadabi, pokoke utawa akare kemarahan, fima ing dalem perkara wa kang utawi ma iku darurun bangsa mesti, bangsa pokok. Idza kana nalikane ana fal qalbu ati kumashulan ketungkul bidorurien kelan perkara bangsa mesti liya, kang luwih penting minhu saking mahwa, fala yakunu mongko ora ana iku fil qalbi ing dalem jero ati apa matsaun gonjebar lil ghadabi keduwe muring-muring listighalihi krana ketunggule kalab bi ghairihi kelawan liyane ghadab. Fa inna istighraqal qalbi krana sak temene tereme fokuse ati bibadil muhimmati kelawan sebagian perkara-perkara penting wigati yang na'u iku nyegah apa istighraq al ihsasa ing ngrasakake bima kelan perkara adahu kang seliyane ba'dil muhimmat. Wa hadza utawi iki yamnaul ihsas iku kama anna Salmana kaya oleh sak temene sahabat Salman Al Farisi iku lama syutima semangsane dipisui dicaci maki sapa Salman, kala mangko ngucap sapa Salman ngucape in khuffat lamun enteng apa mawazini apa timbangan amal ingsun
Fa'ana mangko utawi ingsun iku syarrun luweh Allah mimma tanti nimbang perkara takulu kang ngucap sapa sira khufat enteng apa mawazini timbangan ngamal bagus ingsun pira-pira timbangan amal bagus ingsun wa intakulat lan lamun mantep bobot abot apa mawazini timbangan-timbangan amal bagus ingsun lam yadurra mongko orang bahayani orang rugiake ingsun apa ma perkara takulu kang ngucapake sapa sira ing ma faqat kana krana temen ana apa hammuhu perhatiane Salman iku masrufan terarah mengarah ilal akhirati maring akhirat falam yata'assar mongko ora terpengaruh apa qalbuhu atine Salman bisatmi kelawan dipisui wa kadzalika lan kaya mengkono sutima Salman sutima dipisui uga sapa Ar-Rubai bin Khaitham faqala nuli ngucap sapa Rubai bin Khaitham ya hadha iki wong sing syatim wong sing misui qad sami'a teman wis krungu sapa Allah Gusti Allah kalamaka ing ucapan sira wa inna dunal jannati lan sak temene iku ing arah swarga ana akobatan ana unggah-unggahan angel ana unggah-unggahan kang angel ana apa unggah-unggahan kang angel itu ana pendakian tempat mendaki yang sulit in kotok tu lamun bisa natas iso nempuh sapa ingsun ha ing akobah lam yadurra mangko ora ngrugekake ora bahayani ni ing ingsun apa ma perkara takulu kang ngucap sapa sira ing ma wa illam aqta lamun ora bisa natas ora bisa nempuh sapa ingsun ha ing akobah fa ana maka utawi ingsun iku syarrun luweh Allah memang katimbang perkara takulu kang ngucapake sapa sira ing ma wasabbalan miswi sapa rajulun wong lanang suci Abu Bakrin ing sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu faqala nuli ngucap sapa Abu Bakar ma utayu perkara satara kang wis nutupi sapa Allah Gusti Allah angka saking sira iku aktaru luweh akeh faka'annahu mongko kaya-kaya sak temene Abu Bakar iku kana ana sapa Abu Bakar iku masghulun ketungkul sibuk bin nadhari kelawan merhatekake kelawan ngurus fi takswiri nafsihi ing dalam pepekone cerobohe awake Abu Bakar an yattaqiya saking yen to takwa wedi sapa Abu Bakar Allah ing Gusti Allah haqqa tuqati kelawan sak nyatane wedi Allah wa ya'rifahu lan ngeteni sapa Abu Bakar hu ing Allah haqqa ma'rifati kelan sak nyatane ngerti Allah falam yughdib mangko ora ndadekake muring-muring hu ing Abu Bakar apa nisbatu ghairihi apa oleh nilai oleh ngarani oleh nisbatake liyane Abu Bakar iyahu ing Abu Bakar ila nukson maring sifat kurang suci ilkana krana ana sapa Abu Bakar iku yang duru iku ngurusi atau merhatekake sapa Abu Bakar ila nafsihi maring awake dhewe Abu Bakar biaine nuksoni yang duru iku ningali ngono ya sapa Abu Bakar ila nafsi biaine nuksoni kelawan pandangan serba kurang wadzalika utai mangkono bi'aini nukson iku li jalalati qadrihi krana agunge derajate Abu Bakar wa qalat lan ngucap sapa imra'atun wong wadon suwiji Malik bin Dinarin maring Malik bin Dinar ya murai he wong kang seneng pamer wong kang nglakoni riya faqala nuli ngucap sapa Malik bin Dinar ma'arofani ghairuka ma'arrafani ghairuka fakanahu ma'arrafa ora meruhake ora mengenalake ni ing ingsun sapa ghairuki liyane sira imrah
Faka'annahu mongko kaya-kaya sak temene Malik bin Dinar iku kana ana sapa Malik iku masgulan kedungkul bi an yanfiya kelawan yen to ngono ya non fa yanfiya yen to ngilangake sapa Malik an nafsihi saking awake Malik afatariyai ing afateria bahayane riya wa mungkiron lan wong kang ngingkari ala nafsi ing atase awak dhewe ne Malik ma ing perkara yulki kang nibakake ing masapa asyaiton setan ilahi maring Malik falam jagdok mangko ora bendu ora muring-muring sapa Malik lima maring perkara nusibah kang dinisbatake apa ma ilahi maring Malik wasabalan miswi sapa rajulun wong lanang suwiji asyabiya ing Imam Syafi'i Pakola nuli ngendika sapa Sa'bi ing kunta lamun inna ana sapa sira iku sadikon wong kang bener. Faghfaro mongkon muga-muga ngepura sapa Allah Gusti Allah li maring ingsun. Wa ing kunta lan lamun ana sapa sira kadiban iku wong kang goro faghfaro. Mongko muga-muga ngepura sapa Allah Gusti Allah laka maring sira. Fahadhil aqwalu iku dalatun fi dzahiri. Yes. Begini. Jadi sampai terakhir tadi Imam Ghazali masih mempertahankan kemarahan itu tidak bisa dihilangkan secara total. Sekalipun dengan tawaran solusi tauhid, tawaran solusi husnudzon kepada Allah, kemarahan tidak bisa hilang. Karena faktanya Rasulullah juga pada beberapa kesempatan marah, terutama marah untuk membela perkara hak. Kita kok marah membela perkara hak? Ya kemarahan kita itu lillahi, jadi tidak mungkin kita tidak marah, itu mulia malah marah. Cuman itu tadi pelampiasan. Nah, meskipun Imam Ghazali ini sudah menegaskan amarah itu terutama membela kebutuhan kita yang doruri, terutama membela agama, itu tidak bisa hilang. Meskipun tegas itu, wis mantuk-mantuk, sing maca wis mantuk-mantuk, kiri-kiri terus bariku ono naam. Kowe ngerti segot naam ora? Segot naam itu segot apa istilahnya? Istidrok apa? Jadi kalau ada kata naam itu berarti menyusuli ungkapan sebelumnya supaya tidak difahami secara simplistis, secara sederhana. Jadi marah tidak bisa hilang sama sekali. Betul, wis mantuk-mantuk, tapi ya, naam itu meskipun demikian, naam itu benar adanya, tetapi Adam marah itu bisa hilang total. Lho pripun ae wau sanjange mboten ilang saiki iso jenengane kok senengane anjen nek wong pinter iku wong nek bodho iku gak iso nututi wong pinter. Nah bingung. Sanjange mboten saged ilang, iso ilang. Nah, lah caranya bagaimana? Bahkan kemarahan karena kebutuhan doruri kita itu terancam, itu marah bisa hilang. Caranya piye? Hati kita alihkan kepada hal yang lebih penting. Jadi misalnya lebih penting apa misalnya? Omah. Ini nanti dicontohkan ya. Jadi caranya supaya kita tidak marah, hati kita fokus ke yang lain, jangan kepada kecintaan kita yang terampas itu tadi. Kita mikir yang lain. Hati kita itu tidak bisa mendua. Wih gaya nih mendua. Jadi hati tidak akan terhinggapi kemarahan karena fokusnya hati tidak kepada hak yang dirampas itu, karena kita punya fokus lain.
Jadi selama kita istighrarul qalbi bi ba'dil muhimmat iku yamnaul ihsas bima adahu. Hati kita kok memperhatikan satu objek, itu kita akan kehilangan perhatian kepada objek lain. No. Kowe kok saiki ngaji, yo lali urusan dolanan. Ya, soalnya fokusnya beda. Makanya pandai-pandailah menata hati itu. Nah ini juga demikian. Kita bisa tidak marah sama sekali meskipun yang terampas dari kita itu doruri. Kecintaan yang memang doruri, pokok primer kita. Kita tidak marah. Karena apa? Hati kita itu tidak mikir itu. Mikir doruri yang lain gitu. Ya lumrah. Jadi kue misalnya berdijuatos wong ndak ya. Berdijuatos wong kan loru ndak ya. Terus kepethuk wong liyane diwawuk disentak-sentak. Engko lali kowe nek berdijotos. Lorone jotosan wis ilang. Nah, ini bukti-bukti bahwa hati kita itu kita tidak akan marah jika fokusnya tidak pada objek yang sedang diganggu itu, termasuk yang doruri. Salman Al Farisi itu ketika dipisoi muni ngene karo sing misoi. Somben ya wis kan tak tampa mbok pisoi, tapi ya ora terus menceramai, berarti amuk malah menceramai. Aku mbok amuk mbok pisai tak tampa, ikhlas aku kan. Ikhlas itu diceritakno. Mbok kei sithik lah aku ya tunggale. Kowe njaluk terus dikai kancane, wis aku mbok sithik-sithik lah ngene iki ya ikhlas Kang aku nggih. Sithik lah. Nek eko ya ngekaki akeh, nek iki sithik aku ikhlas aku. Nampani kok ikhlas. Ya sing ikhlas iku sing aweh kowe. Kok pinter temen diplomasi. Aku mbok kae sithik yo ikhlas. Kae sithik sing ikhlas iku sing aweh. Nampa lah kowe arep ora ikhlas bae. Nggo sing aweh malah digurui, menggurui sing aweh. Sudah, Salman Al Farisi akhirnya begini, ya sudah, jika memang amal kebaikan saya besok itu di akhirat, dikembalikan di akhirat ini, karena fokusnya ini semua tadi ini, semua yang akan dikisahkan di sini itu fokusnya di akhirat. Jadi karena hatinya sudah menatap akhirat, yang akhirat itu ahamul muhimmat daripada dunia, maka ketika dunianya ini terganggu termasuk doruri, ya cuek saja. Akhirnya berdiamuk wong dipisui itu berarti dia tidak salah loh ya. Salmannya tidak salah. Jawabannya ini, somben nek akhirat nek anjane ngamalku mok sithik ya fa'ana syarun mimma taqulu. Gampangane somben aku nek ngamalku mau sithik, gambar aku ya berarti ya aku mlebu neraka berarti ya lebih buruk dari yang kamu katakan. Aku mau kan mbok tuduh wong anuan. Misalnya koruptor. Ya wis karuane sampe nek akhirat kalau aku nek anjen aku mlebu neraka ya berarti ora terima koruptor aku lah. Iki oleh ngelokno kowe kurang nemen. Tapi sok ben nek nggone akhirat aku mlebu swarga. Ya berarti oleh ngelokno kowe ora ana apa-apane. Wong aku mlebu swarga kok sok ben kok. Mbok lokno luwih nemen ya ora apa-apa. Wong arep mbok lokno ora mbok lokno aku mlebu swarga. Karena fokusnya. Jadi dipisui tidak apa-apa karena fokusnya ke sana. Konsentrasinya ke sana. Kalau neraka berarti saya lebih buruk lagi daripada tuduhannya kepada saya. Kalau saya di surga itu berarti ngapain saya menyesal dituduh, kecewa dituduh, wong saya tetap masuk surga gitu. Salman
Al-Farisi. Rubek bin Khaitham dipisui wong, dicaci maki. Apa jawabnya? Wahai orang yang mencaci maki, Allah mendengar apa yang kamu katakan. Yo karek somben nek akhirat, yang akhirat iku mlebu swarga, sedurunge mlebu swarga, iku ana jalan terjal. Kalau saya bisa melewati jalan terjal ini, wis mbok unen-uneni apa kaya saiki, sing penting aku somben lolos mlebu swarga. Tapi sampeyan aku nek gak iso melewati rute sulit masuk surga ini, akhirnya aku kejegur neraka. Berarti saya ini lebih buruk dari sing mbok tuduhno. Wong aku mlebu neraka, berarti ora nuduh kowe kurang fatal, kurang buruk, lebih buruk lagi. Abu Bakar dipisui. Wih, iki malah ngene iki. Tulis iki. Dipusi dilok-lokno, bocah goblok kere welik. Anjen sing dirono Gusti Allah mau elek kere elik. Oh, nek dirono Gusti Allah malah luwih nemen aku, malah ngono piye, malah bunuh diri. Jadi kowe diarani misalnya apa? Diarani apa ya? Jajan. Diarani koruptor. Ancen ngerti aku mau koruptor, kowe nek dibukakno Gusti Allah ora trimo koruptor aku. Ngono malah ngono. Kowe wani ngono dilokno wong kowe. Bocah wandanane mak. Kok ya apa ya? Ya hubungan sing setara lah, di hubungan bermasyarakat misalnya dilokno pamer-pamer. Lah ancen ngerti mau. Anjan kowe ngerti aku pamer tok ya ora trimo pamer, aku melopok barang sembarang tengah gitu. Tapi ya aja kandakno, malah mbok kandakno ini tadi malah kesannya lain sebaliknya. Jadi Abu Bakar ketika dicaci maki orang itu ya sudah, dia gak ngefek. Dia itu lebih ke fokus, aku mbok lokno kaya apa ya aku luwih elek timbang sing mbok lokno. Jadi umpatan kamu caci maki kamu kepada saya, senyatanya itu masih belum seberapa dengan hinanya saya. Saya lebih hina daripada caci makimu. Kenapa seperti itu? Karena dia Abu Bakar itu selalu yanduru ila nafsihi bi'ainin nuqsan, selalu merasa melihat dirinya serba kurang. Ya itu gampangane kowe nek ben gak ngamuk, pantese kan wong ngamuk iku mau. Dipisui kan balesan gitu. Dituduh bukan kan balas. Ya supaya orang balas, supaya orang ngamuk menurut Abu Bakar ini masing-masing punya solusi sendiri-sendiri tapi mirip satu dengan lain. Kalau Abu Bakar ini berarti apa? Supaya ketika kamu dicaci maki supaya tidak marah, ya karena kita memandang diri kita itu serba kurang. Jadi dicaci maki, dipisui itu masih lebih buruk senyatanya daripada caciannya itu. Jadi selalu merasa kurang, itu serasa merasa kurang itu bisa mengatasi amarah. Karena fokusnya kita ganti fokus. Ada perempuan bilang kepada Malik bin Dinar, pamer, peh kiai melepuh pamer. Kowe mau dikandani aku mau pamer tok nggih, Mbak. Gak dikandani liyane. Takok neh dong kandani liyane. Aku iku ora kok seneng pamer tok. Aku iku wong yo emosional. Dadi sing elek-elek iku. Ya Allah, faka'annahu mas'ulan bi an yudkana fataqiyya wa mungkinan. Jadi ada satu lagi Imam Syafi'i. Berarti caci maki orang dituduh yang bukan-bukan. Wis kang gini, kalau tuduhanmu benar ya semoga-moga berarti salah ini saya salah, semoga aku di ngepura. Tapi nek tuduhanmu ya salah ya semoga-moga pangeran sing ngepura kowe. Apik iso iki. Tapi ya aja menggurui lho ya. Ya.
Nek ancen aku sing salah ya muga-muga aku tingapura. Nek sampean sing salah ya muga-muga sampean sing tingapura. Ya malah mbok ya ora samune ngono. Secara menggurui. Wong dhek misuhi kowe dilolokno malah kowe keminter. Kowe ngarani aku salah kowe. Ini makanya ini sebetulnya kita disuruh merendah, ya, menganggap diri serba kurang, tapi jangan perlihatkan perasaan itu, sikap itu. Rendah hatimu jangan pamerkan. Memamerkan kerendahan hati itu kesombongan terselubung. Dan kesombongan yang terselubung itu lebih fatal dari kesombongan yang terbuka. Aku ki lho wong mlebu, ngene sombong tapi levelnya rendah. Aku ya wong tawadu, aku tawadu. Nah, ini level tinggi nih, kesombongan level tinggi. Ngono. Oh, aku ya cah bodoh ya. Kowe ngono cah pinter kok. Sering kan ono wong. Itu. Aku paling bodoh di kono wong. Wah, aku no wong goblok, kowe ya cah pinter. Itu bodoh aku. Arep dibantah dilawan muni piye bae. Jadi dia itu menjatuhkan kita dengan cara apa? Merendahkan dirinya itu. Tapi maksudnya menjatuhkan kita. Nah, cara aku yo lah kowe ngerti nek goblok nek ra anut aku. Sisan semes. Dia melepuh itu kan menyombongkan ketawaduan, kerendahan hati, disombongkan. Sisan kesombongan dilawan kesombongan. Lah iya kowe ngerti nek kowe godho, aku pinter kak ora anut aku gini yo. Mesti menengae iki. Iya ya. Qala rahimahullah fa hadhil aqawilu mongko utawi iki pira-pira qaul, iki ku pira-pira statement pernyataan iku dalatun nuduhake fi dhahiri ing dalam dhahire. Fi dhahiri ala annahum ing atase sak temene para ulama dhuwur mau, ulama salaf iku lam yaudhu. Iku ora muring-muring sapa salaf. Kena apa listighali qulubihim krana sibuke ketunggule atine salaf bi Muhammad dinihim kelawan perkara-perkara pentinge agamane salaf. Wa yatamilulan member apa an yakuna yen ta ana apa dalika mengkono-mengkono lam yagdabu iku qad asaro temen ngelabeti apa dalik mengaruhi apa dalik bi qulubihim ing dalem atine salaf walakinnahum tetapine salaf lam yastagidu ora ketungkul apa ya salaf bihi kerawan dalik wastagalulan ketungkul sapa salaf bima klan perkara wa kang utawi ma iku al-aghlaba kang luweh ngungguli luweh mendominasi luweh nguasani ala qulubihim ing atase atine salaf faidan mengko nalikane mengkono lam yastagidu bihi istighalul qalbi utawi ketungkule ati bibadil muhimmati kelawan sebagian perkara-perkara wigati penting layap uti ku ora adoh sebagai tidak mustahil apa an yamna ayen to nyegah apa istighol hayajanal ghadabi ing tangine obahe muring-muring inda fawati ba'dil muhabi ing dalem nalika kelangan sebagian perkara-perkara kang ditresnani. Faida yutasawwaru faidan mengko nalikane mengkono layak butuh yutasawwaru bisa ditemu apa faktul ghaidi ilange utawa sepine muring-muring ima bistigholil qalbi ana kalane kelawan ketunggule ati bimuhimin kelan perkara kang wigati suwiji au bigolabati naduril tauhidi utawa kelawan oleh nguasani pandangan tauhid au bisa babin utawa kelan sebab salisin kang kaping 3 bahwa daya sababun salis iku anna al-ya'lama yen tong yakinake sapa wong ing anallaha sak temene Gusti Allah ku yuhibbu tresna sapa Allah minhu saking man Allah yagtazo
yen to ora muring-muring sapa man serengen utawa bendu sapa man fayut fiu syiddatu hubbihi mongko bisa memadamkan ngleremake apa syiddatu hubbihi bangete tresnane man lillahi maring Allah ngleremno memadamkan waidahu ing muring-muringe man wadzalika uta mangkono anallaha yuhibbu minhu ghairu muhalin niku ora muhal ora mustahil fi ahwalin ing dalam pira-pira tingkah nadiratin kang langka waqad arafta lan temen wis ngerti sapa sira bihada kelawan iki faidan yatasawwaru faqdul ghaidi anna tariqa ing sak temene dalan cara metode lil khulasi maring lepas ucul min naril ghadabi saking genine muring-muring iku mahbu hubbi dunya iku busek seneng donya anil qalbi saking ati wadhalika ta mengkono mahbu hubbi dunya iku bi ma'rifati afati dunya kelawan ngerteni bahaya-bahayane donya wa huwa ilihalan pira-pira sandupaya utawa gangguane donya kama kaya katerangan sayat ikang bakal teka apa mafi kitab bidami dunya ing dalam kitab nerangake modo utawa mencela donya wa man utawi sapane wong iku akhraja bisa ngetokake sapa man hubbal mazaya yang seneng pira-pira keistimewaan seneng nyenengi perkara-perkara istimewa nyenengi perkara-perkara kang turah kang luweh anil qalbi saking ati takhallasa mongko bisa lepas selamat sapa man min aktari asbabil ghadabi saking akeh-akeh sebab-sebab muring-muring lama utai perkara la yumkinu kang ora mungkin apa mahbuhu apa musabma yumkinu iku mungkin apa kasruhu mecah ma wa tad'ifuhu lan ngapesake melemahkan ma fayat ufu mongko dadi lemah apa ghadabu muring-muring bisa babi kelawan sebab kasru wayah unulan dadi gampang enteng apa dafu nolak ghadab nasallu nyuwun kita Allah ing Gusti Allah husna taufiq ing bagus pitulung bilutfi kelawan welase Allah wa karamihi lan lomane Allah innahu krana sak temene Allah ala kulli syai'in ing atase saben suwi-wiji qadirun iku maha kuwasa walhamdu ta'ala puji lillahi tetap ketua Allah wahdahu khalis sini Allah. Sudah terakhir jadi statement pernyataan